bakal limanmu liweki pusaka. Jalene pusaka ambuh apa sing dadi kekalopangku iso kelakon. Wah iki aku pengen bagus lho iye ben kakang ayono ana aku ketemu lah ditinyo-tinyo. Iya tak jajal nek ngono tak jajal lah tak jajal. Dem Nilos Lani Dem Nilos Lani Dem Nilos Lani aku pengen lupa bagus. Lah kok iki andek ngene? Iki andi ta ora eta? Oh iki mantelane pulang mantelane. Tak baleni lah, tak baleni durung. Goblok e! Yo piye kok ora kodhok iki? Kowe iki goblok tenggono. Jane metu iki tak wis mau. Aku mlebu, kowe metu. Wis dadi ketine aku ngono lho. Ngono. Malah goblok iki. Ditungi aku dadi persiapan. Iki malah goblok ngene. Mas aku ora mati ya. Jebule malah goblok. Wayahe metu-metu. Dan Nilos Lani, aku pengen rumah bagus. Ya, let's go. Aduh. Lo ya nek. Kowe iki nyeleng. Sing ora tak kandhani. Heeh. Arep bareng ditunggu dadi aku iso siap. Ora kena buat metu tabrakan. Awan semene gede lho. Lho dadi sing keliru iki mangkaku. Perang kompak kowe. Nang omah. Yo. Yo tadi yo. Lah iki malah angel wong. Kalau pala jadi aku malah tabrakan. Ya wong mesti ya wong. Dem Nilos Lani, aku pengen rumah bagus. Hei! Ngomong Gusti. Hei! Lu jangan tuan. Ya Allah. Aku malah dijak jagongan karo dulu lali aku. Ngono, mlebu aku. Yo, ojo kesuwen. Ojo dicegangi dalane yo. Wis berani. Malah saiki malah ngangel ngomong ada. Aku malah ngeten aku. Yang Nilos Lani, aku pengen rumah bagus. Hei. Goblok nek. Kok keliru nek. Ya Allah Gusti lek ngono. Aku ora tau bener piye kudune. Lah kok nek wis malih bagus. Aku yo ini ya. Aku lho apik. Ya aku banget nek keliru ya ora bisa. Yo wis bagus kok malah ica. Bakune biasa. Kok iye atine. Oke. Guys, yo baleni. Lah. Aku malah ini. No. Wis lah, suwan. Ya iki kok gowo wae. Suwan. Mana ya? Wis kono. Ora nyono babar pisan. Pusing Gusti Kang Agro Jagat. Terus maring marang aku. Sak wanci-wanci aku butuh aku. Apa lamun aku njo bakal tumonjo. Lamun aku pindah ora meneh kok kelakon. Kok sebaline. Kepengin aku jo bagus. Engko
Wahyono uga bakal kalah. Nanging umpama aku ketemu karo Kakang Wahyono apa ya percaya. Kamangka sak ngertine Kakang Wahyono kuwi wujud ala. Sing dadake kuwi. Sawetara aku bakal balik wujud ing ala meneh. Ampreh ing mengkone Kakang Wahyono percaya yen sejati aku Wahyu Diara. Loh. Ngilang. Woi. Lo. Lo kuwi kedan apa malah? Wis malah wujud aku. Aku malah bingung. Lo kok irung lah ngene ku ndak dipenan aku mlebu sik. Kok aku sing metu. Goblok. Ora kuwi karo ajul iki ajul. Heeh. Sakwise wujud bagus. Yo, kok yen ketemu karo Kakang Wahyono. Iya, apa yo percaya yen aku ki abine Wah. Iya, bener kowe nek ngono. Aku tak balik wujud ala meneh. Yo, malih kowe. Yo, mengko sak wanci-wanci yen ketemu Kakang Wahyono. Percaya yen sejane kowe. Yo, untuk kena yen kowe balik wujud meneh. Wujud kaya biasa. Yo. Sewa-sewaan. Sewa-sewaan. Sok meneh hitung-hitung dulu dadi aku persiapan. Oke? Oke. Oh, gua kelambakan ngono. Oke ae. Iya ya. Bener aja nih. Nek aku malah bagus. Kakang Wahyono yo ora percaya. Nek ngarepe kok aku iso bagus. Wong ewo yo lagi percaya. Iya, bener. Ngono apa apa iso ngakane ngono iki. Nang, kene ndi kan? Aku ngene lho, Nang. Srenggono kuwi aluse sono, kasare asu. Sajake kok minang karo awake dhewe lho kok ngaji. Srenggono. Asu dia. Ayo opo Abang? Kowe kudu mati saka tangan. Maju ana galengan.